Nadyan silih sapa biung kaki Hanenggih ingkang nedheng teteki yoga brata lah menika ta warnane ingkang mijil saking desa Widara Kandang ingkang sumunar cahyane manter sak sada lanang nenggih Risang Narayana mangsah teteki yoga brata nutupi babahan hawa sanga datan ana kang winawas muhung kawaspadaning kawicaksanan mandeng pucaking grana anut marang giwaning kekayun kayungyun angayati ayaning parutama kaya mati jroning urip sajroning pepati liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine Sang Narayana wis gandeng rasa kaliyan ingkang maha kawasa nalika semana nering cipta gegantaning nala Sang Narayana nyenyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Nasa bisa antuk nugraha saka purbaning dewa minangka piyandeling jiwa raga kocap sakala pecah sepining swasana ana wujuding Garuda kang sarta taksaka ana wujude Garuda kang sarta taksaka kang arsa nggara godha marang lekase sang apekik ingkang hanedheng yoga brata
kak. Kak. Sranane wong ya lubung betah lopo kurang guling elingo salat jatmika yen wacana kudu manis murih seming sasama samane manungsa sahami kacarita kayata mangkono datan mobah datan musik nenggih risang narayana denira gandeng rasa klawan kang maha kawasa datan jogar nggih nyomangsah semedi malah sangsaya sekung denira manembah pasrah sumarah marang purbaning Gusti kang maha murah kocap nalika semana mijil daya pangaribawa saking anggane sang pekik daya pangaribawa angin lesus hanyendal mayang mring wujute Garuda lan taksaka kang nedeng Hanggara Goda ilang sipate Garuda lan taksaka babar pusaka kalih nenggih Cakra Baskara lan panah Kyai Kesawa.
hadrat. Wah! Hong ilaheng awik nam hastu namasi dam muga rahayuwa sagung tumuwuh putra siswaku bocah bagus bocah sigit putra siswaku bocah jentara Narayana kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Rama Panemban Begawan Padmanaba amiji dumateng kula Narayana mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sahandap cenela paduka Sang Adi Panemban Begawan Padmanaba. Ya Narayana wis ndak tampa Ruhanana ya nggir jeneng sira Narayana mono mujudake satriya kang dadi calon pengawakane Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan dewaning katentreman kang ndarbeni kewajiban memayu hayuning jagat sarta melu angreksa marang katentremaning bawana. Sang Hyang Wisnu nitis marang satriya lamun kahanan ana ing jagat raya iki wis morak-marik angkara murka sangsaya ndrebala. Aduh Rama Panemban manut pamawas kula ala lan becik bungah lan susah angkara lan utama nista lan suci ingkang kagelar wonten jagat menika inggih awit saking keparengipun Hyang Agung. Lajeng pedahipun menapa? Lajeng pedahipun menapa para satriya kinandandani rusake jagat? Mongko sedaya ingkang ginelar menika awit saking keparenge Hyang Nasa. Narayana ya senadyan kabeh lelakon kang dumadi ing jagat iki pancen kodrate pangeran. Nanging manungsa kuwi diwajibake nindakake dharma
jumbuh lawan kewajibane dhewe-dhewe Narayana. Nuwun pangapunten Panembahan. Narayana menika kadhapuk dados satriya ingkang darmanipun nyirnakaken sinten kemawon ingkang tumindak culika. Mongko tiyang ingkang hambekipun culika menika inggih kalebet titahing Gusti. Dados menawi kula mejahi tiyang ingkang hambek angkara murka sami kemawon Narayana menika nyahak kalian adilipun kodrak. Jer tiyang hambek nesta katitahaken wonten Janaloka menika awit saking keparengipun Pangeran Rama Panembahan. Ya, Narayana pancen bener. Apa to sebabe Pangeran nitahake titah sing hambek angkara murka? Ya awit ing pamrih satriya kang hambek utama ingkang supaya kinen ambrasta. Mula Gusti banjur nyipta manungsa sing wujude hambek utama tan prabeda kaya jeneng sira muridku Narayana. Panembahan. Menawi mekaten Pangeran nitahaken manungsa menika supados cecongkrahan lan ngagengaken ing rasa memungsuhan. Ateges rasa gething keburu sengit boten dosa Rama Panembahan. Narayana piwulang suci apa wae mesti nenuntun umate supaya gedhekake rasa welas lan asih mring sesama. Tegese Pangeran ora seneng, Gusti kang nyipta jagat ora seneng yen weruh umate padha kegubel ing rasa srei, rasa serik kang sarta rasa drengki. Rama Panembahan, menawi kewajibanipun Narayana kedah ambrasta angkara murka, tegesipun Narayana kudu musuhan sarta anggadhahi rasa serik dumateng mengsah kula. Lamun manungsa duweni rasa serik lan rasa memungsuhan, kuwi padha karo wani musuhi Gusti kang murbeng jagat. Lho, Rama Panembahan, saya kodeng raos sing manah kula. Cetonge glo kang tanpa warana, menawi paduka Rama Panembahan namung badhe bebingung ati kula Narayana. Rasa kodeng lan rasa bingung bakal musna lamun to panjenengan ingsun wis bisa tetunggalan marang jeneng sira Narayana. Tangeh lamun saged manunggal ing raos lan batos, menawi paduka cukeng Narayana kenceng ngugemi dumateng beneripun piyambak-piyambak Rama Panembahan. Nyuwun pangapunten Rama Panembahan, dene kula cukeng ngugemi dumateng pamanggih kula muridku Narayana. Ya kanthi kahanan iki kita dadi ngerti lamun to bener kuwi yektine ora mung siji, nanging tembung bener kuwi gumantung saka ngendi nggone nyawang. Aduh Rama Panembahan, mawas kawontenan menika saged teliti menawi ngambah saindenging tlatah tanpa bedak-bedakaken awon lan sae, asor lan luhur Rama Panembahan.
iku bisa luhur maneh lamun bisa dadi kiblating bebrayan lan saged langkung permati lamun to saged damel sengsem ayem lan asrine gesang Narayana. Kabeh kang wis rinembug iki bisa genep ing dharma lamun to bisa ambesmi angkara murka. Nyuwun pangapunten. Menapa sedaya ingkang sampun karembak menika saged kangge srana memayu hayuning jagat Rama Panembahan. Narayana. Kabeh lamun tumus ing ati lan kababar ing pakarti yekti bisa murakapi sagung dumadi. Lah lajeng pucak ing dharma lan jejibahan kula menika mapan wonten pundi Rama Panembahan? Narayana. Sumbere kadarman yekti mapan ana tepa tulodo. Yen kabeh para titah dadi tepa tulodo, tumrape awake dhewe, tumrape kulawarga, munggahe marang para bebrayan. Jagat iki sing ana mung hayu lan rahayu. Mula Narayana, panjenenganing sun wis nglantarke piyandel minangka sipat kandel ingkang sinebut senjata cakra baskara lan panah Kyai Kesawa. Senjata cakra gunane kanggo hambrasta sukertane jagat mempalaning bumi ewadene panah Kyai Kesawa ingkang mapan ana ing rikmamu lamun tandha gepok singgol jeneng sira bakal bisa mbledhos dadi brahala sak gunung. Sejatine masih kurang siji. Pusaka sing durung mbok tampa ya kuwi wujude kembang Wijaya Kusuma. Kang gunane bisa kanggo ngusadani wong kang lara, nguripake wong kang mati sak njabane garis pesti. Nanging kembang Wijaya Kusuma mau durung titiwancine kita tampa. Besok lamun Narayana wis nampa kanugrahan jumeneng dadi ratu mimpin para kawula. Ya ing kono kembang Wijaya Kusuma mau bakale jeneng kita regem Narayana. Lan supaya saya madhep kang sarta mantep jeneng sira Narayana netepi kadarman iki. Ing ripalungguhan iki wengakna panca indriyamu tatanen rasamu. Pun Rama Begawan Padmanaba kang bakal tetunggalan marang jeneng sira Narayana. Sabantuk wahyune ngalah Gya dumilah mangolah ilmu bangkit mikat areh mangugut kukutaning jiwa hanggo jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Tinemune jebul guruku Begawan Padmanaba Muna panjalmane Sang Hyang Wisnu.
ketitik panjenengane wis kasemdadan tetunggalan marang jiwaku. Ya to ya. Narayana ndarbeni kewajiban, Narayana ndarbeni kewajiban kang ora enteng. Yaiku kinen rumeksa rahayune jagat saisine. Mongko manut dawuh pangandikane Sang Adi Panembahan, apik-apike menungsa mono lamun bisa dadi patuladan tumrape diri pribadi, kulawarga, bebrayan, munggahe negara lan jagat saisine. Kabar kang sumebar pawarta kang warata. Dina sakmengko negaraku mandura dedrek. Negaraku mandura dedrek, bumi mandura lagi horeg. Ya merga saka pakartine Adipati Sengkapura Baswara Kangsa ingkang ngubal-ngubal marang kamurkan lan kanistan. Lamun to Kangsa wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama. Mbok menawa Narayana ingkang dadi lantaran minangka dutaning adil bakal mbrasta sukertaning jagat Mandura sing disarirani dening Kangsa Dewa. Tak tekate Narayana kanthi tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga bumi Mandura tansah manggih hayu lan rahayu.
jilanganira sang nahar pati lampah hira alon kena orebek padaya yuwarna nira Iwang suksma mangadi luweh muga paring pepayung mring panjenengan ingsun satemah ambabar pepadang aning jagat Mandura kadangipun Kakang Yayi Yayi Arya Prabu apa dene Yayi Ugrasena kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Duh Koko Prabu Cumadung dawuh Duh Koko Prabu amiji keng rayi kula pun Ugrasena. Yayi. Sakwuse jeneng sira sakloron satata pinarak lenggah. Mung bakal ndak kanthi ngudarasa ora ana liya magepokan anggonku jumeneng ratu sinengkuyung dening lapisaning para kawula dasih. Lenggah dampar ana ing kraton negara Mandura. Sejatine Prabu Basudewa iki madeg ratu. Hanyakrawati hambau denda.
ngenyam kamukten sarta nglungguhi kawibawan iki babar pisan ora kurang sawiji apa. Dasare ingsun madeg narpati kinayoman dening para Jawata pinaringan pangestu saka Kanjeng Rama sarta jinurung pamujine para sesepuh lan adi sepuh mudune sagung para kawula dasih sakukuban negara Mandura. Nanging Yayi, nanging tinemune cara wong gegawa mono ora saya enteng parandene malah sangsaya abot. Mongko para wasis wis nate paring dawuh ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula wenang ngukur marang kodrate dhewe, nanging yen ratu kuwi manungsa ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pranatan budhek bacining swasana praja kuwi kabeh ana pundhake Nalendra. Mula ingkang kaprah lan ingkang bener mono, ratu kuwi kudu sugih kepinteran, ratu kuwi kudu sugih kadigdayan, lan ratu kuwi uga kudu sugih lelabuhan utama. Sugih kepinteran tegese ratu kuwi kudu sugih kawruh pamriye dimen kanggo obor pepadang anggone nindakake kendalining pamarintahan. Bisane sugih kepinteran ratu mau kudu sregep angasah lan tiping pikir, angasah ngudi undhaking ilmu lan wuwuhing kaweruh. Nuwun inggih Duka Prabu. Toh dungkap angka 2. Ratu kudu sugih kadigdayan. Sugih kadigdayan jarwane ratu kuwi kudu tansah jaya aning palagan pamriye supaya ratu mau bisa ngayomi katentremane para kawula dasih. Ewadene bisane sugih kadigdayan, ratu mau kudu demen olah tapa. Merga yen nganti ana ratu ingkang ora digdaya, gonyeh kulite, getas balunge, yekti bakal ilang wibawane. Sebab rina wengi mung tansah dicenges dening para durjana lan hambek culika satemah negara kelangan karahayon, negara kelangan karaharjan, para kawula dasih padha goreh rongeh uripe. Ngono inggih Njeng Koko Prabu. Tah, ewadene kang angka 3. Ratu ingkang pinercaya dening para kawula mono kudu sugih lelabuhan. Maknane ratu kuwi kudu tansah memayu hayuning bawana bebasane bisa nguripake wong kang mati, ngusadani wong kang nandang lara, sung pitulungan marang wong kang kacintrakan, sarta asung suka kang lagi nandang prihatin. Yayi, mara coba walien rasamu. Tumrapipun Kakang Basudewa, telu-telune mau wis kaya ndak tindakake kanthi bener becik nanging tinemune negara Mandura kene. Nanging tinemune negara Mandura iki ndak rasake suwe-suwe kok saya panas. Ndak gagas saya abot lan saya ribet. Negara Mandura wis kelangan kawibawan, negara Mandura wis kelangan yonine, ilang adoh saka katentreman Kerta Raharja. Rina wengine mung tansah kareridu dening pakartine para durjana, Brahmacora ingkang rusak tatanan, ngganggu kamardikane para kawula cilik. Kamangka Yayi, kamangka wong cilik sing ora ngerti kintang kimpule, wong cilik sing ora ngerti pojok plerete perkara, kabeh padha jerit rereyongan. Ya mung merga saka bengise kahanan, mongko ratu ki ora ana bedane karo wong angon. Yayi, ratu mono ora ana bedane karo wong angon. Lamun tok ana manungsa
dadi pangareping keluarga, lamun ana menungsa dadi pangareping keluarga utawa dikodratake dadi wong lanang, tegese dadi pengayom tumrap wong sak kulawarga. Sing jenenge lurah utawa demang ya ngono. Duweni kewajiban angon marang wong sak kelurahan utawa sak kademangan. Banger, bacin, butek, bening, tentrem lan tintriming kademangan kuwi gumantung demange, gumantung pengarepe. Munggahe para ratu yayi. Munggahe para ratu tanpa beda kelawan Basudewa. Yen nganti aku ora bisa angon karo wong sak negara Mandura, aku ora iso ngopeni karo para kawula ing Mandura, tan wurunga aku bakal nampa bebendu agung saka ngarsane Hyang Widi yayi. Hancrah Kang Puspita Harum. Kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya kawula nuwun sewu Njeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula donya prapteng delahan. Kalilan ingkang rayi ing kumbina nderek matur. Kagiat raos sing manah kula dupi paduka Njeng Koko Prabu paring dawuh bab suwasananing negari Mandura menika. Pancen kepara nyata bilih kahanan ing jagat menika nyakra manggilingan. Suasana silih gumanti. Tentrem menika mboten langgeng, bungah menika mboten selawase. Kabukten ingkang kagelar wonten praja Mandura ing ripalenggahan sakmangke Njeng Koko Prabu. Rubeda ingkang tumpuk matumpa-tumpuk unjuk rasa saya ndadra tanpa wigih araringa ngrusak wewangunan ingkang kagem kebutuhanipun bebrayan agung. Duh Koko Prabu. Wonten malih ingkang andadosaken trenyuwing manah kula awit kathahipun para kawula Mandura ingkang tetel rasa kamanungsanipun luntur dumateng kautamanipun ketitik. Ketitik paninjarah rayah ngerampok bandanipun para kawula dasih sarta boten wigih araringa ngobong papan pangibadah. Kamangka tiyang ingkang ngobong papan pangibadah kala wau taksih tunggal agama malah dedrek, tunggal kapercayan malah dadi sikut-sikutan jegal-jegalan. Pramila saking menika Duh Koko Prabu, namung tirta kawicaksanan saking paduka Njeng Koko Prabu ingkang kuwawi hangasrepi manah kawula sampun ngantos
sampun ngantos kahanan negari Mandura menika saya ndadra. Duh, Njeng Koko Prabu. Permara reh manguswa umya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hemalakung ore sang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wahaya umya samara waya hanto kawula nuwun sewu Njeng Koko Prabu. Njeng Koko Prabu jimat pepundhen kula donya prapting delahan. Kalilan keng rayipun Ugrasena munjuk atur. Ya adiku bocah Jentara Ugrasena kepiye enggal matura. Inggih. Yektosipun waleh-waleh menapa? Hawit pangestu paduka Njeng Koko Prabu ingkang rayi sampun kasembadan ngrangket grombolan ingkang wanuh-wani ngogak-ogak katentremanipun negari Mandura. Saksampunipun naliti permati kanthi bukti-bukti ingkang kiyat. Jebul para-para Brama curah tiyang-tiyang ingkang sami unjuk rasa kala wau, jebul tiyang-tiyang bayaran. Dados para brandal, para begal wonten ngrusak katentremanipun negari Mandura menika pranyata wonten ingkang mrentah, pranyata wonten ingkang bayar Duka Prabu. Lho. Mengko dhisik Ugrasena. Banjur benggole utawa dedengkote para kraman kuwi mau sapa mara gage matura bocah bagus. Nuwun pangapunten Njeng Koko Prabu. Estunipun radi ewat pekewat anggen kula badhe matur nanging babakan menika kula menawi mboten matur tartamtu kahanan menika sangsaya ruwet, kahanan menika sangsaya ribet. Nuwun pangapunten. Miturut aturipun para brandal ingkang sampun kula kunjara pangareping para durjana sarta ingkang ngubupi para Brama curah sarta ingkang ambayari tiyang-tiyang ingkang sami unjuk rasa kala wau jebul malah kula warga Mandura piyambak. Nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten boten wonten sanes ingkang dados dalangipun perkawis menika ingkang putra piyambak putra paduka ing Sengkapura nenggih Angger Adipati Kangsadewa Duka Prabu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kehanin lir-lena tanpa ganin
yen tam tulusa mengko sang dyah utama kocap kacarita nalika semana peteng dedet lelimengan jagat Mandura Handala Sundul Akasa nenggih batine Prabu Basudewa dupi miyarsa aturipun ingkang rayi Raden Ugrasena kaya wis pantok pepuntoning tekad jiblek bebeking penggalih pauta kocap njenggirat Prabu Basudewa dupi mulat prapaning kang putra Sengkapura nenggih Adipati Kangsa Dewa miyak kang samya sumewa lagi cawawan sabdo ora kang sumewa kekereng pasewakan kata samyana arga wonten dwirata mangko ong Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajabing bawang susuh ngangin ngendi nggone jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Yen ora sisip sing dadi panduluku, iki kaya praptane anakku bocah sigit Baswara Kangsa ya Jaka Maruta. Kangsa sakwuse satata anggonmu lungguh. Semune ana babagan wigati kang bakal ndok babarake ketitik saka lekering netra jaiting wimba kang sarta tepunging netra sumengko pengawak bodro sigra kang mawa gita kang amengku gati ana parigawe apa kula bocah Nyentara Kangsa Dewa. Nggih. Kalilan matur sisip nyuwun diagung pangaksami. Yektosipun waleh-waleh menapa Kanjeng Rama? Kangsa menika inggih ewuh pekewuh sejatosipun menawi dadak minggah wonten pendhapi agung nagari Mandura awit
Awit kejawi kula menika pekewuh wonten ing kadipaten kula Kadipaten Sengkapura pakaryan kula menika nggih tumpuk undung ning gandeng ripalenggan sakmangke kula dipun jawil kula dipun tangisi dening sagung para kawula dasih ingkang mapan wonten kraton negara Mandura mila purun boten purun kula nglonggaraken wekdal dinten sakmangke ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Rama Prabu Basudewa. Atur kula menika mboten medhal saking pikajengipun kawula piyambak ning kula matur pancatan kula awit saking panjerite para kawula dasih panangisi wong cilik ingkang sami sambat dhateng kula pun Kangsa Dewa. Nuwun pangapunten. Wonten babakan ingkang jomplang cara etungan niku ganjil tumrapipun negari Mandura menika. Musik cara etungan ganjil kuwi babakan apa Kangsa? Ngaten. Inggih bab paduka menika, nuwun sewu. Paduka menika dadi ratune wong sak negara. Kula suwun anggenipun tresnani dhateng para kawula, anggenipun migatekaken dhateng para kawula dasih menika ampun bancinde banciladan ning kudu adil. Adil lan warata. Nyatanipun ing ripalungguhan sakmangke ingkang paduka tresnani menika namung para sesepuh, adi sepuh, para ahli budaya kang sarta para kiai alim ulama punika kemawon ingkang purun paduka rangkul, punika kemawon ingkang purun paduka tresnani. Ning para kawula, para nom-noman menika babar pisan boten nate antuk kawigaten saking jengandika Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Nuwun pangapunten. Mongko tiyang sak Mandura menika mboten namung dumadi saking tiyang minisepuh lan mboten namung tiyang-tiyang ahli budaya sarta tiyang-tiyang ingkang gilut dumateng agama. Nanging para nom-nom ugi mbutuhaken katresnan paduka. Punika ugi kedah paduka rangkul Kanjeng Rama. Tah, menapa? Menapa kemawon ingkang paduka gelar wonten negari Mandura jare dinggo lelipur para kawula, jare dingge ngegungake agama karo budaya. Ning nyatanipun menika sedaya deseh kalian kekarepanipun para kawula dasih. Nuwun ngapunten, boten cocok Rama. Nuwun ngapunten. Paduka gelar adicara kabudayan niku sing seneng, niku sing remen nggih para-para pinisepuh. Paduka gelar adicara ingkang inti sarinipun ngegungaken siaring agama. Punika sing seneng ya nggur wong sing mudheng karo agama. Ning paduka mboten nate mikir kawula nom-noman sing maneka warna kesenengane. Kawulaku ana sing ngene, kawulaku ana sing ngono. Babar pisan mboten nate paduka pikir. Nuwun sewu. Dadi nek sampeyan ben sasi negara Mandura menika kok mung gelar adicara ingkang wonten sambung rapetipun kalian agama lan budaya, nuwun sewu, rumaos kula muspra tanpa guna, babar pisan ndak enek sing seneng, tundhonipun nggur arep ngeceh dhuwit. Tur sing ditanggap namung babakan kabudayan. Jane budaya niku nggih apa to gunane? Timbang nanggap kabudayan tur tomane ragate ya larang. Monggo dhuwit kala wau dipun kumpulaken, dipun paringaken para nom-noman supados cah lanang nom niku kala wau saged pados hiburan. Lho nang ngapunten. Budaya sing seneng nggur wong-wong sepuh. Budaya niku sing nggur seneng wong-wong tuwek, wong-wong kuna. Nuwun sewu. Para nom-noman niku mboten cocok. Cetonge glo tanpa warana dinten sakmangke paduka anggenipun ngasta bawat adil wonten negara Mandura menika mboten cocok. Para kawula, para bocah-bocah nom-noman niku padha kurang hiburan. Rina wengi mung kon nyawang bojone terus. Monggo bojo niku tanpa beda kaya sayur utawi jangan. Yen bendina sing dipangan gur jangan tewel terus, mesti wonten wadehe, mesti wonten jelehe. Saya-saya tiyang Mandura niku pakeme kleru. Prinsipe kleru. Rumangsane urip ana ing donya ayu dhewe mung bojone tok. Niku kleru tur banget, tur dosa lho niku.
Dosa. Wong asline niku mblithuki atine dhewe kok. Ing atase bojone lemu ireng panune pirang-pirang kok jare ayu dhewe. Ayu badake kuwi piye kok. Monggo. Samangke kula badhe usul. Paduka kudu wani gawe gebrakan. Ing pamres supaya para kawula niku padha seneng atine nuwun sewu kula nyuwun pirsa kalian Paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Sawah ingkang mapan wonten wingking kraton menika kagunganipun sinten? Sawah mburi kraton. Inggih, ingkang wiyaripun pinten-pinten hektar niku lho. Kuwi kagungane para kawula dasih ingkang mapan ana kukuban negara Mandura kene kangsa. Mang pundhut kemawon. Mang tumbas kemawon. Pinten regane sawah? Mang bayar kenceng, ora utang, ora sumaya. Mang tumbas. Nek wis dituku, lah nek pun mang tumbas, mangke ndang dibangun mawon wujudipun warung-warung alit ngaten. Jentrek-jentrek udakara cacah 19 utawi 21. Lah lajeng salebeting warung mengke dipun pasang wujudipun lampu rasa padang-padang cukup 5 watt munggahe 10 watt. Sajroning warung kala dipun paringi jajan werna 3, tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jigang. Niku kenek digawe srana supados cah-cah lanang niku mboten cepet tuwek, mboten cepet uwanen, merga sing disawang mengke ora nggur bojone mawon. Nek niki mengke kok sida kelakon, nek niki mengke kok sida kelampan, mangke tiang-tiang jaler kala wau nek nyambut gawe saya semangat, merga wis ana sing diarep-arep, awan nyambut gawe nek bengi tundang tundet. Mangke babakan jajanipun kados pundi, jajane sing model kepripun, tak kula kemawon sing bagian madosaken gampil niku. Njaluk sing model piye kemawon, kula niku gadah channel-e. Oh iya. Iya. Tah, ndungkap mongko kalih. Kula suwun Paduka enggal ngawontenaken tontonan sing donya rong tawana, jagat durung nate mulat. Nuwun inggih menika menapa wujudipun adon-adon jago, ning jagone sing dudu jago bopongan, nanging jago bombongan, dudu ayam lumrah, nanging sing didu wujude jalma manungsa. Mangke sing didu saking Sengkapura utawi saking Kanoman, kula sampun nyiapaken, kula sampun nyawisaken, boten-boten sanes Paman Patih Suratri mantra ingkang saged dados jago kula. Tah, mangke dipun tandingaken musuh saking jago saking kasepuhan mriki. Saking jago kasepuhan Mandura. Monggo sinten ingkang Paduka tuding dadi jago? Napa Paduka piyambak sing badhe maju menika langkung jos, langkung jos. Ngoten. Tur tok adon-adon jago menungsa niki mangke kula suwun kanthi sanget dipun gelar wonten Blabar Waja Kenteng Kawat madyaning alun-alun negara Mandura. Pah niki mengke mesti para kawula padha seneng sing dadi atine. Merga weruh tontonan sing endahe kados makaten. Pun kalih niku mawon ingkang dados panyuwun kula. Kula kinten mboten wonten ingkang kecicir. Menawi wonten sisi pengatur kula Ki Agung Pangaksama Paduka. Daya-daya ingkang putra nyuwun pamit monggo babakan menika dipun rembak kalian para nayakan negari. Kula matesi 7 dina 7 bengi kok nganti negara Mandura ora kirim jago wonten Blabar Waja Kenteng Kawat. Nek wonten napa-napanipun tumrap negari Mandura, Kangsa Dewa mboten tanggung jawab. Nyuwun pamit.
Radya tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara ori narepan mring pro abdi sewu lepat diagung pangaksama paduka Koko Prabu kula nyuwun kanthi sanget sedaya ingkang dados panyuwunipun Kang Putra Sengkapura kala wau sampun ngantos dipun turuti, sampun ngantos dipun pinangkani. Menawi ngantos paduka kabulaken menapa ingkang dados panyuwunanipun Angger Kangsa Dewa kala wau, tartamtu para kiai, tartamtu para ulama, para brahmana resi mangke badhe goreh rongeh ingkang dados manahipun. Musik to Ugrasena, musik. Aku wiwit mau ki ora guneman, aku wiwit mau iki ora bisa semaur marang Kangsa Dewa. Iki merga aku iki bingung, Grasena. Sing dikarepne Kangsa ki jane piye to? Yen perkara adon jago menungso ki aku bisa ndungkap ning perkara sawah mburi kraton arep dibangun warung cilik ning kono ana jajane tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jegang. Kuwi karepe ki jane piye to? Ana jajan kok jenenge aneh-aneh ngono kuwi. Kedahipun paduka sampun tanggap ingkang dados pikajengipun kalian Angger Kangsa kala wau. Wingking kraton menika badhe didamel papan-papan maksiat. Maknane papan-papan maksiat nuwun sewu. Tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jigang sedaya kala wau namung sanepan. Tegesipun mangke ing warung-warung kala wau badhe dipun pasang wanita tuna susila. Wanita tuna susila werdine wanita sing nakal, wanita sing seneng jotos, wanita sing seneng ngantemi, wanita sing seneng ngidoni ngono apa piye? Mboten. Tegesipun wanita ingkang kecemplung jurang ireng. Apa ora waspada nek mlaku kok nganti kejungkel ning jurang nggih? Mboten. Maksudipun wanita sing gaweanipun nglipur wong lanang ingkang irungipun lorek. Irunge lorek apa maknane wong lanang mau karo wong wedoke dipacaki tetek melek ngono apa piye? Wah, mboten. Karepmu ki piye to Grasena? Aja bebingung rasane wong tuwa. Nuwun sewu. Begenggek. Ora iso dilus ngono apa piye to iki? Mbok dibasakne begenten ngono apa piye? Wong ning jero kraton barang kok. Aja Grasena, aja. Lah nggih pramila niku. Ampun ngantos dipun kabulaken pamintanipun sambatipun Kangsa Dewa. Mangke negara Mandura saged geger. Nanging babakan angka 2 Grasena. Ya kuwi Kangsa kepengin nganakake wujude adon-adon jago menungso. Semune aku wis bisa maca glagat kang sarta kekarepane Baswara Kangsa. Embuh ngakoni apa ora? Kangsa bakal kepengin jongkeng keprabon utawa kawibawan negara Mandura kene, Grasena. Baswara Kangsa kepengin jongkeng kelungguhan ratu.
Mestine kaya mengkono yen manut pamawasipun Kakang Yayi. Wis saiki ngene wae. Ugrasena kelawan Arya Prabu ngibarate kangsa kae jaran lagi negar upamane geni kae lagi ndadi. Ning kowe percaya wong sing bener bakal jejer, wong sing salah bakal seleh. Becik ketitik ala ketara sapa sing bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Mula Grasena mula turutana kekarepane Kangsa Dewa babagan adu jago manungsa kuwi mau. Malah aja wedi kangelan. Dina iki Grasena munggah ana pertapan Saptawarga. Aku isih kelingan pun Kakang isih kelingan biyen Prabu Pandhu Dewayana duweni putra 5 cacahe kang sinebut dening Pandhawa. Pandhawa sing panenggak kekasih Raden Bratasena, Bratasena mau duweni kasekten kang mrojol ing akerep, punjul ing awapak. Yen bisa Bratasena kantinen tumuju blabar waja kentheng kawat kini ngrampungi kamurkane si Kangsa Dewa kanthi lantaran mateni patihe kang jenenge Suratri Mantra kang dadi jagone si Kangsa Dewa. Mekaten kok Prabu. Ya. Menawi tetela mekaten boten langkung ngestaken dawuh. Tumuli kula badhe nyuwun pamit amanggi Pandhawa panenggak kekasih si Bratasena. Duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri Grasena. Gandanya Sekar Gadrung. Aswara Kangsa ya Jaka Maruta calon ratu negara Mandura iki. Oh, oh, oh.
Payun sang
Yaksendra Kura Rupa Utar tenang kowe Basudewa. Kadi pangsam bal keberapa selo kapal satu lumayu mangungsi kagyat kakudo kang joko joko bumi Raja Manik sejati ning alam kang tinuding jagat aman Patih Suratri mantra pawan. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh anak angger Kongsodewa. Sedhela meneh paribasan mung karisasi liring bawang mujudake dina kang nemtokake jaya lan orane Kongsodewa. Kok ngaten nalaripun kados pundi nggir? Ayo genah, anggonku bakal nganakake wujude tontonan adon-adon jago menungso ana alun-alun kraton negara Mandura Giyi. Mung kedhok anggonku bakal ngrebut pemerintahan kang sah ya kuwi sing dipimpin dening ramaku Prabu Basudewa. Ning sejatine kae dudu bapakku sejati. Kongso iki asline putrane Ratu Ngwagra jejuluk Prabu Gorawangsa. Ingkang duk semono dipateni karo wong Mandura. Mula Basudewa ora perlu dibekteni. Basudewa ora perlu pundi-pundi. Merga kae anggone ngaku anak marang Kongso mung akon-akon dudu bapakku sing sejati. Bajingan Basudewa. Inggih, nggih, inggih. Ngestaken dawuh, nggih. Sampeyan pun samapta ing gati sawe keng tiri dadi jagone wong Kanoman makili Kadipaten Sengkapura mriki. Inggih, sakula sampun samapta nggih. Paduka mboten sisah kuwatir. Jago saking Mandura mboten badhe unggul tanding kekuatan kalian kula pun Suratri mantra. Kula sampun kondhang Buta ingkang sekti Mandraguna prawireng Jayengaloga tinatah mendat jinara menter pinaku mendal binedil jundil. Aja ta jamake manungsa dewa mudhun gawa gaman blecek kula mboten badhe gigrik nggih. Bagus, aja sumbar mengko mundhak aber. Inggih nggih. Sing lungguh ana mburi jenengmu sapa? Nggih, sinuwun. Nami kula pun Tumenggung Tameng Yuda. Tameng Yuda, piye anggonmu nglakokake kewajiban saka aku? Anggonmu njajah secara alus nom-noman negara Mandura kanthi cara salah sawijining obat kang rusak marang moral lan jati diri. Uga omben-ombenan banyu sing disumet bisa murup. Nggih. Babagan menika sekedhik mbaka sekedhik sampun wonten asilipun Kanjeng Sinuwun. Bagus. Merga negara Mandura iki negara sing kuat, sing marake kuat negara Mandura iki ora ana liya merga saka kuwate moral lan jejeking budi pekerti, sopan santun, tata krama lan yuda negara. Yen kabeh iki wis bisa ambruk kanthi cara obat-obatan kang bebayani lan banyu setan, banyu sing disumet bisa murup, mesti bakal hancur lan ilang jati dirine negara Mandura. Dina iki Tameng Yuda ana kewajiban anyar. Kewajiban kula menapa Desi Nuwun? Rame-ramene adon jago kang padha tarung iki besok kowe tak perintah mlebu ana kerumunane penonton kang padha nonton adon-adon jago.
Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken? Kowe tameng yuda mak kledang mlaku ngulon kok petuk cah lanang nom-noman umur udakara 20 taun. Pakulitane bule, aja dadak ditakoni babaten gulune. Munika sinten sinuwun? Kuwi jenenge Kakrasana, anake Basudewa sing saiki didelikke. Mbuh nyang endi nganti yaene aku durung ngerti. Sajake kuwi sing besuke digadang-gadang dadi ratu ana negara Mandura, dudu Kangsadewa. Mula sadurunge kudu wis mati luwih dhisik. Nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Kok kowe mak kelitih mlaku ngetan petuk bocah lanang udakara umure 20 taun pekulitane ireng cemane ora sah dadak kesuwen babaten gulune. Punika sinten dosinuwun? Kuwi jenenge Narayana, kuwi ya anake si Basudewa, adine si Kakrasana. Lah kok kowe mak kledang mlaku ngidul kepapak wong wedok ayu isih perawan udakara umure 18 taun. Rambute ngandan-ngandan pekulitane ireng manis, aja kesuwen babat gulune diasmu pecah kowe. Babat mangklekmu kowe. Emane ayu kok dipateni. Lho, lajeng tumuli sauten pondong nyemot aturna marang panjenengan ingsun kuwi bakal tak dadekke bojoku, bakal tak dadekke pasangan hidupku, bakal tak dadekke wong wedok sing dampingi Kangsadewa, bojoku, ayuku, cantikku, manisku, senukku. Ngerti ora? Kowe cilik-cilik ewaning jawil, gedhe-gedhene ngambung tugel kulumu. Nggih, ngestaken dawuh. Jenenge lara ireng ya Bratajaya. Iya, ngestaken dawuh. Eling to, Kakrasana, Narayana, Bratajaya, weruh Kakrasana babat, weruh Narayana sikat. Weruh Bratajaya saut pondong nyemot aturne marang panjenengan ingsun. Paham. Mula rasa dadak kesuwen. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Mahasih. Ayo enggal mlaku lon-lonan lumaksana ana ing alun-alun negara Mandura. Tata nyepake kanggo borampen adon-adon jago menungso. Iki ngestaken dawuh ana angger Kangsadewa. Nggawa wadyabala sak cukupe wawan. Surak siaga aja nganti kesijir, ora kitang colok lintang sambung apa rabantan pundak kirapke tumuju ana alun-alun Mandura. Budal iki. Kumrekang pala lumares budaleng pro mabya Yo.
Hey!
Ayo, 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 ayo. Yo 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 yo. Yo yo yo. Yo yo. Yo yo yo. Oh.
Wes. Wah iya.